wong cik sepine. Biasa ngene iki anak rek loro nandi yo an. Lho alah dirasani muncul dirasani Bobol sandung. Kekesalan motor niku ojo dalan di sikil ta. Lho enake di sini adem di Malang yo. Malang Pasuruan ke Malang. Ya kuliah pas Malang iki Pasuruan warunge. Yo kan Malang ku adem. Yo anjene. Pasuruan ya panas. Tidak, bebas semester sampean. Gurung, kalau dulu kayak emak itu tak entekno. Karo iku metel lancene. Nanti ujian barang lho. Iku baru 1 second bayar 1,5 juta. Pakai tambahan nule Wis tak lagi. bayar iku nule ta. Iya. Iki tak golekno Mbak. Ya ngono ta lah. Wong gak duwe dhuwit gambar semester orang marung ae. Dulu menang malam rame ta. Kebutuhan ate gaman. Ada zaman no. Ini Zaman no. zaman no, zaman no. Apa solusine ngerti ta? Lu nol, yo nol. Tasmu anyar meneh ya, Dak. Ini ki endorse. Ada tok-tok Lek iku lho. niku wis ketemu kon dadi kudu ngene iku. Ora. Bare antala yo, wong yo wis tuwek-tuwek berarti kuliah-kuliah barang cek opo lho. Cek pinter. Iki lho sing ngarai lulus lulus. Iya ya, rasane. Tapi gak Rasa apa-apa. aku. Iya, sapa-sapa? Jumain Yo, iki Jumain lho. lho, Oke senenge iki. Gak surian Mbak, tak ganteng sampean. Biasa liwat kene Jumain sih, rambutnya murah-murah. Iya, biasa liwat kene Masa, sarungan Mbak? kok. Iya. Kadang nih kok lek risur ini yo lah mesti liwat mrene. Temen ta? Yo jenenge Jumain sih. Aku tak macak sing ayu sing isi. Atau surian. Yo. Aku golekno solusi tadi tutuk Jumain. Gampang tak kandhani yo nang pojokan. Nang ngene Golek sapa? ono sing jenenge Denok. Denok sing ndi sih? Masal karo Denok ta. Gak ngerti ta, Mbak? Golek ono wong jenenge Denok ku rambutnya abang koyo kemamang pokoke gaya. Sampean. Ya apa medeni rek ngono yo. Ya enggak, sampean ro film kartun sing ngene iku sih. Iya. Ya iku wis golek ono kok sampean dikek nomor Temen sip ta? ndeke. Ada sing jodoh ta? Apa sampean goro ya? Temen, aku jaran rame kok kapan oleh ilingo aku rek. Bone bayar. Iki pesenanku mang. Ya ket mang ora. Awake kate nang rene tengok-tengok tok gak pesen-pesen kok tak jarno lho. Awake kadang ngaku. Guru pesen nang kene goro. Langsung ngomong pesen. Pesen apa? Keriting ngono lho. Keriting aku tak. Nek kene mrene gak ada sing keriting. Ya apa? Nek kene mrene dhewe bondeng kabeh. Ya. Wis budal nang kene Denok kono dhisik rek. Sik oke geno ngombe sik. Age nang gawekno ngelak aku iki. Iya tak geno aja ngecemes ae pancet Es iku lho, es apa? Apa? Sing seger-seger. Ya jeruk. Paling jalukmu ya sing murah-murah rek. Jawa. Tenono jangan ngalih. Es kopi ya. Yo. Ngantuk aku. Ayo tinggal ae. Ayo tinggal. Duwe ae. Duwe iya kok aku tanggung-tang tok ae. Apa bok tampung ae. Alah lah iya. Kok yo ono ae sing dijaluk. Lho, lah menungsane nanti yuk. Nanti rek loro kene mang. Muncul kabeh, Mang. Mbok ancene ndelotok mbokne amblek arek-arek iku ancene kok wis salah. Nang diparani kabeh iki mang yo. Oh, jatuh selalu. Wis dah, gak usah tambah-tambah. Dosa eman ilmu kuliah iku. Aduh padha ayo lulus. Sampeyan nang gelem bayari. Oh, ape duit kelek ta gelem. Lah, dekku jangan tak kae kena makku. Jane kono metel lah nyene. Oh, nuruti ini ku mang ae wis. Yo. Saya ngono. Ya, budal ku cedek. Ya wis. Ayo. Pitu tambah 300 tambah 500 kok ketemune 4.200 iki ketemune ngitung-ngitung tok ae Mbak iki mau pesenane. iya ngelak aku kok Seger, iki Mbak? apa sih kak kan kok naku dadi mau ombe dhewe Lali Mbak, lah nyen seger sumpah e. Naomi meneh nanggung. aku terus ngombe apa aku ngelak Ini muri lho Mbak, sampean niku nglamak menang pembantu. Lah apa sih? Ndi iki jeragan sing menang, gak ene pembantu menang. Terus
Iki lho aku. Waduh, ora mesti ae. Mbok tombokno dhewe ngono iku. Iki kok gawe wong-wong iku lho tak cepaki. Soale lek aku tombok dhewe iku gak tau metu. Sampeyan iku tombok golek jodoh. Aku asline yo gak apa-apa, Kak. Cek dadi jurang. Aku malah dadi pembantu rapi mbek kon. Sampeyan iku kakan kudu main PS ditinggal. Iya, tak tinggal iki. Iya. Tak tinggal ngeramal. Ya ngenane main PS kalau tok ngono. Entene aku mau nyoni. Ditolai lah. Ojo eman, seneni nang papang lho aku. Papa. Kok suwe ora tau ono sing takon-takon nomor mrene. Mbok, aku ki gak pati sakti kaya dhisik. Makane aku saiki gawe tak cepaki. Engko bebeke engko, tapi biasa ya metu lho. Lek aku gawe ning wong ngono iku. Tapi iya, sampean ngono dibayar yo. Ora, aku malah bayari. Iki 3 wulan lho, Mbak, kok gak bayari aku ora iso mulih. Lah piye papaku urung transfer kok Lek wis ditransfer papa aku tak bayar. Iya, ini kowe nulis sapa to, Mbak? Kok ora ketok. Iki sing ketok aku tok. Wong ora duwe kebatinan kok so. Batin iki. kok, Mbak. Aku Yo lah mat batin aku. Iya, batinku nang sampean. Kowe iki kok ngelamak karo aku. Iki konsepku lho iso gawe iki lho. Yo fashion saiki. Ya Allah, makane aku goleki kuncitku mengrene mau gawe. Wis ya. Ngelamak iki gek kuncitan model piye ngono kuwi mung lho. Sepi. Kelanuan. Wong nyil. Sampean Yo apa iki aku Mosok matamu. sarungmu tak gawe aku tak sini. Ayo cepetan. Ngadeg kok. Mbak. Nggih, sik. Aduh, ya opo sih nyil. Aku kan Bisa wong iki. lebet. Sampean lebet. Gek ngombe yo. Mbak. Nggih, sik. Oh, aku mlebu wis. Mbak, aku nang mlebet nggih. Ya wis mlebu. Non, sampean iku dideluki. Sik, Mang. Nekno anu ki lho terno koncoku. Iki sepatumu iku lho jane anyar gawe. Iya, Mbak Mbak, sampeyan niku. Sepatune anyar, tasnya anyar, makane duwe entek, duwe iki. Allah, ilah Apa, Mbak, ya? Nyil, nyil, ngombene nyil. Nah, Seru kepek. lanang ta wedok iki. seger iki lho. Jadi-jadian iki, lho mesti ngene diombe. Ini kok isin-isine ae nyil. Sik tak lapane. Lah kate ngombe lah. Sing iki gorong. Ngono sampean Mangan bersih-bersih sih, Mbak. Gawat, apa sih? Apa dele? Kon nglamak-nglamak ndak tak gaji kan. Oh, wis age, kono nang pawon kono. over yo. Mbak ngene. Untungane, Mbak. Mak kok ngono iku. Sangke aku iku bapak iku lho iku. Cepetake sampean iki. Iya, ndak krono. Ngono Iya, bapakku iku cek nemen sayangi nang iku. Alah, nak gak wedok. Mbok, iku daden-daden iki. Lah iya. Ate lapo sampean rene iki, Mang? Aku iku gak ada duit, kate gamer semester. Aku Walah. kate ditombok nang sampean. Oh, dadi anu. Ya nomor ya. Warung kono mangono sing ana. Sopo sing ngandani? Sini ku Ya, ta. ayo ini. Oh, iso Jadi iku. kok nang deno sing semrohe pokoke Ande sampe. abang obok. Ya, Godine ngene-ngene. Ya wis. Sik ya. Ya, iya, iya. Diluk sik tenono. Sik ya tenono diluk sik. Ya, ya. Ah, iki wis ketemu ki. 4 angka iki. Ketok kok. Hah? Ketok kok. Ketok amen. Padha gak ketok. Iki ya 4957. Sampeyan iku sakti temenan ta? Lah iya ta, wong iki turunan teko Mbak Boyot. Ora iki pulpen iki. Paling kayak Mbak Boyot iki, enggak sembarangan wong duwe. Ayo, gak ketemu. Yo, wong aku Sik, sik. sakti deno. Iki ono embel-embel apa gak iki? Tunggu terusan. Winyanane yo, ana wong njauk nomor nang aku mbak metu. Terus Tapi yo ngono, wonge bar matek. kena do. Ya apa kan gelem ah ngono.
Gak apa-apa wis. Aja dah. Tapi matek lho yo. Aku apa aku jenenge diseneni emak. Bapak wis tak bayar ae. Tapi kok sampean tetepno wis kuliah aku yo. Lah kok iso iku lho? Ya iya sapa sing nutupno eman wis tak bayar. Lah yo iku tapi ki kok metune ping 10. Kan kok oleh kon kok 150 tapi 10 1,5 Ya siapa wis. Pak wis. Pasang ini. Paling ku ae sing mati cek-cek balimu. Wis ah, belum temenan. Ya. Yo, Ya budal mari kene wis aku. wis. Jelas metu iki. Sik temen ta metu. Iya. Apa kok jaminane lek kamu tuh? Duh, apa jare Deno wele ndak metu. Aku Sampean sing sing bayar. ngekei aku. Iya Ya, wis. temen ya. Yo wis. Iki kok mari ngono. Kon mbok ono. Ya. Kali kon. Iya. Ya. Temenan udah sampai ilang. Dah. Hmm. Wis. Tadi ombe sik iki. Wis, Ah, diopo-opo gila. rewangi sampean mah. Jombo iku cunyil iku. Mantu katen-katen Yo, yo. paling yo. Ya wis ayo ya. Suwun lah ya. Ya. Suwun. Bu, ngaku barang. Mama kae tanganku dhewe. Yati. Eh. Bu, kita kok wis akeh. Tapi gak ada sing tepak. Berarti akeh kita orang ini. Oh, alhamdulillah wis. Ini ya nggone iki gak Iya, kok ya, nih. Oh iya, iki. Cak. Iya, Ini tak apa kok yuk? yo. Iya, kene yuk. Apa? Kira yuk. Apa yuk? Ya tak bono. Tak ada apa. Oh, HP-nya ya. SDSB lah. Lek tepak beruntung yuk. Lek gak tepak coba lagi Yo yuk. kudu tepak. Dhewe sak. Oh, kita nomornya. Yo. Tepakno sak kebeber kuliah iki lho. Iya. Nomor iku pira? Kok tak kirim nang HP yuk ya. Yo. Kira itu pire? Entek 150. Oleh piro kok? Oleh 1,5 wis. Temen yo. Oleh no yo. Iya yuk. Kak, bayar kuliah boleh. Ngono ta. Iya ya. Ya yuk. Tapi apa jare sing ngecat kapur wono yuk. Kok iso sing ngecat kapur? Iya, kok metune enggak Sampeyan iku kudu ditokno. Iya kok dicanggo wis, anu tak tokno. Wis ya. Oleh titik yo. Ya. Ngene yo. Kok tak kirim Wis, yuk. udah. Wis ya. Jalani nomor iki ya. Bener metu ya gitu. Ya, tak cuma rezeki kok ya. Terus ya gak ngelu aku. Ya. Nomor ngene ya dituku, ndak kira oleh riko yuk. Dadi maneh iki. Oh alah. Duh, piro metune iki rek? Ya, aduh lah kok kuwi metune 1, 2, 3, 4 iki. Sing tak kekno mang butuh iki. Aduh, ya apa iki? Ah, hei. Ra ngono. Cari metu. Gak metu di mana? Loh, biasanya ndak ngono rek. Biasanya kena yo. Ayo gantene nu saiki di Wis duwe. kadung tak iki. Apa lah ngerti ngono tak tambah dhewe ta iku mang. Ada sampean tanggung jawab. Ya ayo, masih ngono ya, aja ngono rek. Ayo di duwe. Turun ditransfer nang bapakku. Yo kene sampean iki tak gawe. Loh, apa rek? Iku akeh Tolong. iku ya apa iki aduh kok tambah rugi aku ngene iki. Nyil ya apa iki nyil kok dadi aku sing rugi nyil. Wes aku melak awakmu nyil dadi pembantu nyil. Oh ya apa iki? Nyil. Nyil. Hanya cerita komedi tak bermaksud menyinggung semua. Hanya cerita komedi. Aca nei. Tetap bersama Trio Remote TV dan tonton terus ya. Serta like